10 sholat. Ini pemirsa, waya ada pemirsa. Wayai ngadai. Ya, wayai ngadai ya pemirsa, matang sebelumnya. Nanti tak kasih uang 20.000 ya. Setengah. Tak biasa bunder ngono ku ya. Ya nggak kok kayaknya tak anu. Kowe sing enekno ngene, aku sing kei pian. Iya. Iwangi lele. Terus ini lah. Ini wis habis. Iki kerupuk, guys. Urung ngatus mbak aku. Aku kerupuk. Plastiknya mesti tidak barang. Durne aku tak kayak sing Besok tak anggo aku ae. Ya wis Serenge jadi, Bra. Sing kuwi aku butuh. Sering iki lho. tok kuwi tok. Ana ngotonane lho. Ya kita dodolannya. Wis ta aman aman. Aku les iki. Malah aku ya wis kok wae. Teman mbak aku. Pas cara yo pangan. Nah. Ini pemirsa, saya caranya di kenang deh. Ini guys. Betul ngene. Ngene berapa? Iya, tapi ra ngono Kok gak percaya meneh kan? Kok terabek bahari ini? Ini nang omah iki. Bahari nanti. Oh iya minggu ya, pas aku kerja aku lali. Oh, ini wis tak kandani. Besok iwangi. Kadang piye? Ada apa? Opo? Apa yo? Diri dhewe yo aku. Lucu dan lucu ini. Setah. Salah nang ngisor adiknya, salah nang ngisor. Emang bumbune mie, mana sapi, Wah, ndoke mikir. udok, sama ini jazz. Oke nih. Pembukaan besok nutup. Moto piye? Ditutup ya. Kan sampeyan nek penutupan. Bancaan yo. Iya Penutupan. Saya kan buka surau. Dia pernah. Iya, ciri gitu. Dan disuki aku iki berarti. Heeh. Berarti aku yang pertama. Arek kowe iki. Tak seneng Iya, ya. pertama Pak. Iya mbak ini lah urung, maksudnya Pak Iya, urung, Pak. urung lah. Dibantak dadi sitok ya malah HP nang ngapur kabeh. Ngono piye ya? Bancaan masa omah. Besok ya malam ambek tanggane yo ngene iki. Iya. Nek ngene iki tok. Maksudnya ki nek bancaan-bancaan ngono lho, nek hari-hari biasa ya jenenge ngekeki yo sak wajare lah ibaratnya ngono. Bisa berah, Bu? Kok tak kayak aku? Wah, entek. Ora le. Kayak kowe. Tapi segone iki mung ya pas ora perlu ora pundelan pemirsa. Nek dingene kanane nayo. Engko nek terane ngene terus ngono. Mbah mur kurane yo tak kei. Ya anu aku entuk anu rezeki. Mas. Tak kene pinggir ngene. Tak kene tengah engko mine kok gak ketok anu. Sesuk daftar ulang. SMP piye jajal peteng tuwek kon. Wira wiwi. Kowe piye, Mbok? Kowe piye? Aku kesel san aku tak tahu. Ora ngarah. Wis cah telu kok kongkon putune barang kok pakem kae lan jajan. Kuwi umpama aku baji ngono piye kesan pino piye? Gampang ngono kok dibalen ngono. Gampang. Lanjo Kongkon ora tuan ora sekolah. Ora teko lah aku lagi kaya teko ning sande kono dek aku. Malah aku nek ceramah suwi ngantek angop ae. Atek aku anu pemirsa wetengku mual-mual ngombe antimu walah angop ae aku. Pas kumpulan Mbak Hani macam. Wah, ngomop terus. Aku ngono lah aku kok betul nang ngene sentuk angop ngono. Ngono. Nak. Ayo tangan. Lho mine winu. Ngomong piye ning ati omongane. Ini apa ya, Mang?
Mie sedap. Oh, rek mbok gak ikul. Iya, undiknya bancaan yang gede yo. Aku ora bakal ikul kok. Iya. Mana emang tuku nekol apa tak urap aku. Bakjah apa tuku bakjah itu dadak bakjah prei. Wong lho kondo ndek nane. Mbok Aku aku suka dibilani. menyan tapi minggu prei neh. Ora mesti san prei pisan aku yo ngono. Mbok aku lali. Campure tempe. Jadi ngene lho iki. Yo Ora oleh Malang. Oh malah brusot teh. Wah, tapi Vino ki sak kelase yo kelas neh. Yo ambek Pio, ambek email, ambek sapa wis kok. Nek wae apa nek Bayu kan. Gak, dia jalur prestasi. Ki. Ora, iya, maksudnya Ambek anu kata Arjun. Erita. masa iya? Erita sahayu ki le, bocah dongo. Anake Mas Said. Iya. Apa pitu biar apa Bayu? Nek aku kan pitu sih. Bisa pira bisa akeh. Saya nek suka kono lho. Nek jek kok. Masih kan keluar kan tetap terus. Gua nak anak aku masak. Sore. Aku sak kelas ibar. Yo, Nurul Iman yo ngelumpuk neh dadi siji. Boleh ya Ben. Lho apane ning shot. Rocok. Rupane rene sing abang, guys. Coklat kabeh. Tetep. Iki dek sore bonjo. Terusan nek tahune mbek tempe gagak wis. Ndek terima yo telepon ndak cadak. Aku yo lali. Aku lali maneh. Ndak cah nek prei. Lho. Ini paten sik wis. Entah lah. Si cukup dek apa pandai lah kerikil lah yang beras. Udah, Wow. saya paten dulu. Oke, yang penting buket tuh, buket. Oke, biasa udah mangan. Ini kayak ikole. Ini gak sendok. Oke, Topin. Apa? Ah, harapan pemirsa, sekarang lah ngoto. Aku Udah mangan. mangan. Hak lesu kok jadi. Ngopo lesu, pas kok pecel kayak pangan. Mau Wis. blenger deh. Apa lah, Bu? Lah kuwi sendok kuwi gak iso. Ini tahu iki. Nggak pemirsa sarapan, ambil sarapan iki mak lesu. Nek pasar balik pindu dadak bakjah prei. Pas aku bakjah menyang tak ratani ngono lho pemirsa. Nek dulu. Imaru satana wa gina ala kanar amin. Gage salak keringin tek lho. Memang ada lombok ya? Enak. Kering apa bu kabeh kok? Lah yo mlane gage. Tiga lombok enak pemirsa, lombok tugelan. Enak. Ada ngombe lho. Bu. Lho, ning kene lho, mangane kene lho. Dan Lho, mbakku. kurang siji. Sing kowe gak sanggup kerupuk ya, Pak? Nganggo. Kowe gak sanggup kerupuk. Apa nih? KI. Mangan. Aku bukan gak apa-apa. Jangan kerupukku jek enak kok. Aku itu kerupuk. Kan jatah, guys. Kerupuk aku juga aja loh. Kilo sing kene kerupuke kok mak iki. Kerupuke telung adah, tuku telung adah iki. Aku ya terus. Tapi emang sini 6 kan bu. Enggak enak capek. Itu 5. Enak masakannya pemirsa. Wong bumbu mateng kok ra enak. Belum matang. Lah koyo mie goreng kan wis ana bumbune. Di sekone di Kilonya. kono. Kono ning kono. Lho, tidak akan. Nah, Ayam wis tak gawean iki. Tahu tempe. Ora fujian. aku memang baru kecap kok lali, batal.
30. Goblok. 30 lho. Panas ya. Gak. Oke. Panas itu. Terus. Apa? Apa? Nah, gue ketemu. Iya, kira cek kurang siji. Nah, sarapan guys. Emi cilik-cilik aku ya enak tapi kok yo Wis. mie ngono Aku kuwi. seneng mie goreng ini. Iku mae. Saiki ya. Wis nang tangan. Ayo. Wis seneng gak jalo. Jalo ini. Enak kurang. Mene ya goreng. Kurang lah. Tempene rontok gak enak. Yo, Tempe tempe piye, Mang? Kowe telok kowe Iki iki. enak anu. Yo bodo goreng nang Anak bapak. Yo. Aku yo tok nutup mbok tempe nah, matar. Pemirsa ki Mang yo. Ini Ini yo gak kesak. Tapi sing gurih cek nek mie saiki. Memang mie tak kei rontok aku makan. Ayo kita lagi. 60. 15. 16. Hah? 16. Wis kok karek sisa-sisa. Mbak ini dan yang Harapan aduh. Ketemu. yo. Mbak ini tak boleh makan. Nek gak gelem yo wis dadar iki. Nosang yo. Sesuk nek kunci wonge ora usah wangi ngono. Oh nang. Oh nang ini. Ngono ae. Habis. Terus guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Di bawah iklan itu skipin terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah. Ah, ini ki aku sing ada. Mat orang, Bu. Ate kok lelen. Ini kayak hari ini jadi